Tipe pesiar. Iya pesiar, jadi jurusannya hotel ngono sing dijupuk. Opening dulu teman-teman, jumpa lagi ya dengan saya di channel Yulili. Ada bojoku Sandro Jabrik dan kita sekarang berada di Ngau Tau Kok sama bosnya pasar Ngau Tau Kok ya. Nah, ini ya yang merasa di Kowloon Bay pasti tahu Mbak Pola. Nah, kita berada di warungnya Mbak Pola menikmati rujak, rujak wis selesai, sudah habis. Saat ini kita ngoceh-ngoceh. Silahkan darling, apa yang mau diocehkan? Yang mau diocehkan? Wis ket biyen yang ngoceh karo Mbak Pola wis ket biyen. Mau mampir ae. Akeh, Ndro. Arek pelayaran akeh. Nek samse kurang kan akeh saiki. Ya ancene wis buka kan. Enak lho, gajine juga gede kok. Takoni lek mau daftar nek ndi, tibake iku sing dijupuk jurusan sekolahan kan ngono ku lho. Iya. Perhotelan. Saya apa iki sing diomongne, Mbak? Pelayaran. Arek pegawai. Ini teman-teman ya, ternyata warungnya Mbak Pola ini setiap hari apa, Mbak? Rabu. Nah, setiap hari Rabu itu banyak cowok-cowok Indonesia datang ke warungnya Mbak Pola. Pesen makanannya Mbak Pola. Nah, ternyata ditelusuri Mbak Pola koyah-koyah kok bisa nyampe pelayaran itu sistemnya bagaimana, pendidikannya bagaimana? Piye Mbak infone? Infone ya sekolah hotel. Iya, perhotelan. Terus daftar nek Surabaya. Iya. Oke lho, lumayan gajinya oke lho. Piro? Ya 10-15 ke atas loh. Iya. Juta. Tapi kontrak oke lho, kontrak oke banget lah. Engko mulai saya berangkat meneh. Oh, ngono. Terus waktu masuk itu bayar nggak? Sekolah lulus lho. Sekolah lulus ya oke, omongnya nggak bayar sih aslinya. Nggak bayar. Tapi yang bayar administrasi koyo sekolah koyo opo itu gitu. Bayar. Bisa. Berarti perhotelan. Sekolah nek perhotelan teman-teman ya, pariwisata berarti. Iya, pariwisata. Jadi kalau teman-teman tadi nek sing dadi koyo waiters, nek dadi nyuci baju, nang mesin iku nek kapal iku. Heeh. Laundry, ana sing tukang nyapu, mbak WC, koki, sembarang barang. Oh, berarti ya itu kan kuakeh arek-arek sing cowok kepengin cari job di cowok cewek loh. Cewek nah, cowok. Alternatifnya ya iku sekolah pariwisata Taiwan, Hong Kong, Singapura. Taiwan, Hong Kong, Singapura. Makanya nek mendarat nek Hong Kong mek ping 3 lho. Soalnya nek Rebo kan nek Hong Kong. Engko Senin, Kamis kono kae nang Taiwan. Terus mari kono Jumat nang Hong Kong meneh. Terus mari Sabtu nang Taiwan, Minggu nang Hong Kong meneh ngono lho. Dadi Hong Kong, Taiwan, Hong Kong, Taiwan. Kan oke loh gaji sakmono. Oke banget loh. Rujak ulek. Ndro piye ndro Janisa, ndro jan. Iya, Mbak. Warung wis dilakoni kok. Disampean kan roh to. Biyen kaya apa ngono lho, Mbak. Mangane mampir dolan. Lah anu kan piye kabare, Bro? Piye? Bakul jamu. Nah, pira? Mlebu konten, Mbak, gak iso dibahas. Padahal ono piyane arepe ngomong. Kita bahas pelayaran tadi. Ya tetap dia tetap jualan, Mbak. Heeh. Bakul jamu tetap jalan, gue ambek anake. Lho, lah adikmu kan, Bro? Pancet nang Jepang. Masmu apa adikmu? Adik. Adik ya, panggane pancet nang kono. Lah iki tak jak budal rono. Oh, darling. Wis rapi. Paspor arep entek durung. Boleh rono sok melu lan, Bro. Ayo nang Jepang. Lho ayo, Mbak. Tapi wektune sik aja sesuk ae. Lah prean arek sekolah iki sampean mulai berarti. Mulai lah nang omah. Warungnya buka. Koko. Durung. Lho sampean tinggal berarti nek prei. Kan iki tetep buka. Buka koko nek kene. Restoranku piye? Lho, lah remitane piye lho? Ora oleh nek pasaran ya. Oleh. Kan pasar kok. Heeh. Pokoke pasar gak oleh. Oh, pasar gak oleh. Cingfu, lek swasta oleh. Iki kan Cingfu. Oh. Nek nek swasta oleh, tapi nek pasar pemerintah gak oleh. Kok gak jadi gak mlaku lho, gak iso ya? Gak mlaku. Yo suwi-suwi nopo piye? Jarang ae sing iya mendelik-ndelik gak wani lah. Sing lapor malah gampang. Iya. Kena. Ya ngono aku lho akeh arek pelayaran kan ngerokok to lho. Aku mah 5.000 mbendina aku sing dicek. Ngono. Iya, aku lho selalu di kamera wong Andro. Ket biyen. Berarti gak oleh ngerokok nek kene. Aku nang dhuwur. Kene kan enggak udah area ngerokok. Ya arek kan cangkruk karo ngokok karo ngopi. Ya bar mam mesti lek cowok mesti ngerokok lah ya toh. Akhirnya saiki tak omongin nang dhuwur, nang dhuwur. Ya ket biyen kan ngono ta, Mbak. Kamerane akeh. Aku begitu rene Mbak wingi. Wih. Mbak pula tambah ombo e. Mantep aku ngomong ngono. Ndi ae? Iki kuwi. Enggak awalnya kan iki. Baru iki. Enggak maksudnya iki kan maune kan toko Indonesia. Iya toko Indonesia iki ku ya. Cepet-cepet ngono lho saiki kan ora ono. Berarti kan lek minggu di paling meja-meja ruang. Oke. Berarti kita buka ya minggu. Nah, maksudnya ngarepe kan meja. Biyen saingane iki. Botak. Wonge botak. Saiki tutup. Wenyi pokoke. Tutup saiki. Wis, saiki pindah negara Inggris ngono kan. Oh. Apa BNO British Nationality itu kan pas waya rame-rame kan wong Hongkong oleh sing lahir sak durunge 97 sing pingin pindah. Mbak Susi Happy ya iso. Wah, ndek omah omah didol. Paling arepe digorono. Omah omah Hongkong didol, dadi duwite kabeh gorono wis oke wis iso duwe omah duwe nggih maem sembarang wis lengkap. Oh, iku mangkane akeh omah didol. Tibake arepe ngono. Ngungsi lho iya dipindah duit gorono. Iki kok sampai ya enggak ya biasa. Kene iki ngono. Ilmu. Oh ngono ya? Iya. Lho akeh sing didol lho, Mbak. Iya, akeh. Cerita. Sampeyan gak ketok tuwe ya, Mbak? Duitmu akeh ya ketoke. Ket duit pancet ngene lho. Sandro lucu ya ancene ya. Aduh. Lho, wong iku ketemu iku tuwek po, Mbak? Ribut ngono. Sampeyan gak kakean dhuwit sampeyan berarti. Duit seteliko wis iki. Aku yo gak ngerti ketoke. Dadi PTT gak ngerti. Iya. Mbak mulai seneng tok ae. Duit ditumpo ning Indonesia kae lho, Bro. Kalau sampeyan punya film buka toko Indonesia piye ceritane, Mbak? Lah toko Indonesia sih yo enggak aneh. Kan aku kan aslinya titip-titip. Di awal ya? Yo titip-titip akhirnya pas buka internet itu terus buka loh buka internet akhirnya yo terus berkembang buka toko aslinya Sandro lo takon buka waktu nanti rumahnya lah Sandro deh orang hitung berarti ya Mbak? Masuk Mbak Pola ya ora wong dodolane sak-sake nek ngedol ya. Iya Bro. Aslinya iki buka toko rumahane teman. Buka toko nanti. Ya toko Indonesia kan apa? Sampeyan ngomong karo dhek, dhek iki sing duwe ngawur ya. Ae dhewe ora oleh. Buka toko Indonesia terus pasang kamera kan nih. Konteni. Mbak, ote-ote ote-ote. Kula kesengoro. Kan nek mau salah cerita to. Ya ampun majikanku ngene iki. Ah, silakan curhat. Iya. Curhat aja. Toko Indonesia digawe curhatan arek-arek majikan, selalu curhat arek-arek majikan. Lah itu dikontenin lho enak, Mbak. Sampeyan asline ya gak usah masang kamera CCTV. Tapi suaranya enggak masuk. Ada yang suaranya stereo bisa dicolok CCTV. Jadi nanti kan CCTV dilebokno, engko tinggal dipotongi. Konten hari Senin 0 lupa 5, konten hari Selasa 0 lupa 5. Enggak iso, awal-awal ku yo iso. Iya anakku wis gede. Piro mung sing rego pinter kok. Mau piro anake? Loh, Taiwan itu ya enak lho Mbak, toko Indonesia dikontenin. Taiwan. Toko Indonesia nang Taiwan yo digawe konten. Enak. Toko Indonesia Taiwan ngono sampean cek nang YouTube metu. Kene Hongkong durung enak, toko Indonesia sing wani konten. Gak enak. Lha kudune duwe kanca tukang konten kok kudune ro. Gampang dipasang, gak ada masalah. Oke, saiki golek apa YouTuber? Iya yo no. Saiki opo sing gak dilebokno nang YouTube saya sampean tak takoni. Nah, apa mlebu YouTube? Lah nek awake dhewe gak ndang-ndang yo. Makane aku ket Ndro, aku takon lek gandengne apa ki jenenge Instagram karo YouTube ki piye to, Ndro? gak iso. Gak iso. Nek Instagram, Facebook. Facebook kok Instagram. Lho langsung lho, sampean nang reel iku langsung. Endi aku kok ora kena. Oh, Mbak. Masih. Ini udah Udah. Masih. Mbak, Mbak. Ganti nyambungno lha iki Instagrame sampean wis enek. Lho. Aku ora nyambung akeh unggahne kaya nganu. Kalen nang ngono. Ono kawan dia. Yo pindah ora. Tunggu. Oke teman-teman, kita lagi ngerumpi cantik ya di warungnya Mbak Pola. Ngau kok tempatnya. Jadi ternyata pengalaman baru. Warungnya Mbak Pola itu setiap hari Rabu itu banyak cowok-cowok Indonesia pelayaran itu mampir ke tempatnya Mbak Pola. Nah ternyata mereka itu bisa sandar di Hong Kong, mampir kebanyakan sekolah pariwisata perhotelan. Terus dapat tawaran job, jadi lumayan. Jadi bisa Taiwan, Singapura, Hong Kong, Taiwan, Singapura, Hong Kong, kontrak 8 bulan. Gaji katanya sampai 20. Mending kayak gitu aja. Wis nyambung iki Mbak asline. Mending kayak gitu ya kalau teman-teman kepengen kerja ke luar negeri, jadi lebih baik teman-teman itu sekolah dulu mungkin, atau ya kurang akeh ibu yang mungkin kepengen anaknya dibawa ke luar negeri, mending saya sarankan untuk sekolah pariwisata terus jurusan pelayaran kayak gitu biar bisa berlayar, gaji juga menyenangkan. Kalau nyampe 15 juta ke 20 juta per bulan, kontrak 8 bulan, jadi kan lumayan. Terus habis itu pulang lagi, bisa pulang. Terus habis itu nanti berangkat lagi, bayar lagi 8 bulan nggak pulang kayak gitu. Jadi kan enak kayak gitu ya. Nah, oke teman-teman, ini perbincangan kita di toko Indonesia. Nah, di sini jadi sangat menyenangkan sekali ya. Jadi asik-asik kalau tinggal di toko Indonesia kayak gitu. Oke teman-teman, cukup sampai di sini aja. Kita akan lanjutkan lagi perbincangan karena bakulnya Mbak Pola lagi sibuk ngurusi pelanggan. Ada yang mau pesen rujak. Nah, kita mau lihat ngulek rujak ya. Mbak Pola lagi ngulek rujak. Nah, tak delok nesek. Nah, ini rujaknya Mbak Pola. Oke, teman-teman. Pesen itu harus fresh. Sekali pesen diulek. Lombok berapa, Mbak? Lombok 3. Lombok 3. Ini kacangnya fresh loh. Kacang. Mantap. Ketagihan sekali makan ketagihan. Ketagihan ya. Ketagihan nih. Sekali makan. Nah, oke bakule semlohai. Semok. Semok. Bakule semok. Sekali makan ketagihan loh. Nah, darene ditunggu. Buka setiap hari, Mbak? Iya, setiap hari. Jam piro sampai jam piro biasanya sore tutup? Lek hari biasa ya jam 9 sampai jam 6. Oh, jam 6 sore. Tapi nek minggu ya jam sampai 9 sampai jam 8. Sampai arek-arek kukut ya. Jam 7 ya. Nah, oke, mau antep Mbak Pola, pasang kamera nek kene wis langsung ngulek karo ngoceh. Ngoceh ya karoan ya. Mantap. Iki pasti ngene. Buka warung ada dari dirimu sing ngulek malah laris, Ling. Oke ya. Nyambel bawang, ayam penyet, tempe penyet. Masuk, Kak. Males kok. Kok iso lho. Halo. Nah. Oke. Oke teman-teman ya, sangat sudah mendengarkan yang kepengen rujaknya Mbak Pola, Kowloon B. Ya Mbak Pola ya. Exit A. Ngau Kok MTR exit A. Kowloon B le, Kowloon B exit A lurus jembatan mentok sampai pasar sini Ngau Kok. Oke. Pokoknya tanya. Pokoknya kalau MTR exit A. Ah. Kowloon B exit A. Belok kiri. Terus mentok lurus ke jembatan sini pas pasar Ngau Kok. Oh, sini kalau minggu banyak makanan Indonesia ya. Wes. Sing kangen karo kampung-kampung Padha rene. Oke. Makan makanan Indonesia, apa belanja-belanja. Wes, iki tokone Mbak Murah Pola. meriah nang ngene Murah, pokoke. super murah ngisor pengen gak duwe panganan karo majikane. Wes iya. Wis tuku sayur nang ngisor, nggawa Indomie iki komplit Mbak Pola, enek ndok asin barang. Oke teman-teman, so sangat dan bye bye.